Mas, lak kok gawe kanane kaya ngene iki piye to, Pak? Aku nang tengah ngalas ijen, Pak. Wah. Ngandel ora. Ngalas ki papane kewan, papane jim. Iki bangsane gendruwo. Petro. Wah, gedhe tenan. Petrin. Sampeyan sinten? Sampeyan sing tuku alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Mbahane kula ora iso mulih, ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampeyan tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to sampeyan wujude buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro, kowe tau tate urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Nalika donya iki durung eneng menungsa, anane bangsaning jim kowe tau urip karo aku. Wow, kelingan aku. Sapa? Jin dan Jun. Ora ngawur. Lah sapa wong aku ora tepung kok. Aku Begawan Solontara. Aku Gandharwa Maya, Gandharwa Raja Bali. Bapak to? Iya. Bapak. Iya. Sampeyan kok sandangane apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Pancen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampeyan pisah kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso diitung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampeyan kok nyandangi apik niku saiki lenggah teng pundi? Ning Kayangan. Wah. Dadi dewa? Iya, Petro. Syukur. Dewa tugase napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh alah, Pak Bon to. Iya, Petro. Wes ngono kok dewa. Ning dewa iya gleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Ora ngerti atine Petro nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petro. Kowe mewangi bapakmu Semar. Perang karo Baladewa, kowe kena Kyai Nenggala Kuntal tekan kene. Pustaka Jamus Klima Sada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petro, Nun. tengah ngalas kae ning sendang, jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petro, wujuta sawijining apa wae ning aja wujud Petro, mengko kowe ingkang bakal bisa mbabar cerita iki. Ngaten? Iya, nggih. Kok malah dadi wong tuwek. Ora dadi wong bagus. Mengkene oka sing kepencet malah ribet. Dibeling ngatasi ora iso. Kanca-kanca kula niku rada iri. Engko terus omah oh ngono. Sah ngenten tuwak ngenten iki malah penak. Yo, kowe nganggo jeneng sapa sakarepmu nggih? Tawenehi daya kekuatanku, kowe dadi wong pinter, dadi wong digdaya, dadi wong awas. Amin. Wis enten ana nang kene, Dolengkas ana Nalindra teka. Sinten? Kowe tepung ning aja ngaku yen kowe tepung. Oke.